Wah, bolan cene. Mbak Yus, Mbak Wiwin, Mbak Nur ku ket mau lapo se liwat-liwat kene riwi karo banjir ket mau liwat ae nang kene. Wis bah, tak pualange cek kapok gak iso liwat rene. Karo banjir sliwar-sliwer ae. Bah, tak mau mentokno kono cek gak iso liwat ben kuapok kok. Iya, tetep total rek. Ya apa iki? Iso lewat. Lek koyo ngene iki apa? Lah iya lagi malah numpak sepeda motor ki lagi esok lewat. Mbak dipalang koyo ngene. Kelakuane yuk Farida iki. Lah dipikir sing terdampak banjir itu apa mek Mbak Farida? Lah iya. Terdampak. Ngene iki jenenge di portal ae mesti isan tutup ya. Waduh dia. Mosok Malang iku sak embong ngene ditutup total. Yo selain jalan ngene iki egois, Mbak. Anu Mbak cagake buakan ae, Mbak. Mumpung wonge gak ero ae buakan ae. Jalan umum lah apa sih Kurang ajar wis terdampak kabeh kok omahe tok sing ditutup. Mbak cek kuapok ayo wis mulai ayo Mbak. Selak wonge metu. Lawangnya metu, Mbok.